Apa nah iki? So motor gaden lagi wae iki lho ya padha dene ora iki ora sing ning omah. Padha wae. Apa neh ngono. Loh, kowe piye to, Di? Wis gawe kaget ae lho. Iki madhek ning piye? Iki dalan kok malah Ya ngerti dalan kowe iki wong ngerti wong madhek ning kene wong dalan apa mbok liwat kono ngono lho. sik to. Kowe iki kliru kok ngeyel. Lho kleru piye? Iki dalan searah iki lho, ki lho rambu-rambune. Kok Searah. searah aku nek nggon tengen kan ya entuk-entuk wae to. Wong dalan nobo barang ngono. Wah, wis ngopo motormu ki ngopo? Mogok. Lah kok mogok lah